Ngeto eh selesai wes ana sopo. Sehat selalu, awet momong putra waya. Oh,
ngombe rasane mandek neng kulo.
iki rada beda ya Put ya. Heeh. Ora kayak biasane ya. Kayak nggae konten ya, Wek Dek. Heeh. Kudune nek hae. Iki konten hari ini ya khusus konten. Ya. Oh iya. Yeah. Thank you.
stand bakso. Bakso, bakso. Yang punya bakso. Hae nen diki. Yo kagak iso. Campur sare nyenyet. Jan-jan nih, kowe nih.